Karaktere wedhus wedok ning ngani. Wis liyane ra usah wis genah iki sing. Sesuk tak hadiahin, Nduk. Han, madhep rene madhep Pak sesuk tak hadiah tak tukokke BH ya. Iya, Nah. Bener. Bener, Pak. Wis spek ke depan iki dan kok iso persis lho, Pak. Iya lho. Jan kaya cangkem wedhus. Ya, cangkem wedhus tenan kok. Iki tok sing apik. Ayo kono. Ayo sing anu. Ketok iki engko sing apik. Tapi ketoke luki lek ndelok lambene ya kandel mesti apik. Apik. Ayo kono. Ayo. Wah! Loro, Pak. Pak, sampean dhewe wedhus. Loro. Aja sak ngene. Enggak boleh. Enggak. Wedhus loro, Pak. Dua. Wis dhewe wedhus. Ayo, stay. Ayo. Aja guyu. Ayo. Iki ditambahi karo Pak Minto.